Wong seneng tunggal sak bali wiwitane lungguh jejer saben dinani saya suwe saben jejer nyagal tangane banjur ngomong di aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sak bali wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyagal tangane banjur ngomong di aku tresno kowe kemangkenongo atiku digawe lara kembang melati agawe larane ati kembang kecumpung agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis katon buyar mula wong tresna ora kena nggo sembrono ora becik kanggone para wanita kembang rawe iku paribasane tinimbang rapi luwih becik tak tinggalke. Matur nuwun priyanten ingkang sampun sami kadambalan ingkang sampun paripurna kangge sampun salajengipun pun kita aturaken dumateng Bapak Najib Bapak Teguh saking Gagap Bapak Darmaji Pak Rohani Pak Haryono Portir Pak Sujati saha Bapak Hari Celurut semoga priyantun pitu kula suwun tindak wonten pagelaran